Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trap silane ngatur kinarya amunggel kawi, rinengga sagunging pawiwahan winantu ing karaharjan. Nuwun sih rahmat saha tentrem rahayu, inggih awet nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugia tansah kajiwa kasalira, tumedhak lan tumanduk ing jiwangga panjenengan lan kula, waradin sagung dumadi. Salaras kalian jejering titah sawantah ingkang cumandhak mapan ing kukubaning negari Nuswantara, linambaran Pancasila Adi. Sumangga nuwun dalem dherekaken tafakur amuji syukur kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Mugi rahmat sholawat saha salamipun Allah tetepa kajiwa kasalira dumateng titah ingkang linangkung Sayyidin Khalifatullah Panetek Panatagama, pepanutaning umat inggih Kanjeng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakti panjenengan lan kula tansah angantu-antu syafaatipun fid dunya wa dunya wa dal akhirat. Amin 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 ya rabbal alamin. Nuhun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan. Sugeng rawuh para kadang pamirsa, sugeng mlebet, sugeng bergabung dalam video menika. Saderengipun tepangaken kula Fadli Muhammad Isnaini, salah satunggaling mahasiswa KKN PPM UGM periode 2 tahun 2021. Nggih. Ing video menika kados dene ingkang sampun cetha, sampun ketingal wonten ing layar Bapak Ibu sedaya, menika kula lan panjenengan badhe sinau sesarengan babakan seni pranatacara. Jilid setunggal nggih menika. Gayutipun kalian menapa? Jilid setunggal menika bab utawi perkawis ingkang mangke badhe dipun sinau sesarengan menika gayut kalian hakikat tuwin aspek dasar saking seni pranatacara. Nggih, kinten-kinten pranatacara menika menapa nggih? Punapa werdinipun pranatacara lajeng perkawis-perkawis utawi aspek-aspek punapa kemawon ingkang kedah dipun wigatosaken sajroning praktik utawi sajroning pranatacara menika. Nah, wonten ing jilid setunggal saking video menika kula badhe sedikit berbagi berkaitan dengan aspek-aspek dasar dan hakikat dari seni pranatacara. Saderengipun kula lan panjenengan menika miwiti sinau sesarengan gayut kalian seni pranatacara wonten ing tampilan menika nggih ingkang nginggil menika wonten quote utawi wonten motivasi. Jadikanlah dirimu seperti botol kosong ketika engkau hendak belajar. Werdinipun menapa quote utawi kata-kata menika? Werdinipun sumangga panjenengan ingkang mirsani video menika kapurih mengkosongkan diri, mengosongkan pikiran kita bersama-sama belajar berkaitan dengan seni pranatacara. Meskipun Bapak Ibu menika sampun kagungan seserepan utawi sampun mangertos gayutipun kalian pranatacara, tetapi di sini kita mencoba untuk bersama-sama belajar dari dasar nggih, karena dalam video ini yang melihat atau yang mirsani, yang nonton menika tidak hanya yang sampun pono utawi sampun mangertos babakan pranatacara, tetapi ada teman-teman kita yang dari dasar ingin belajar berkaitan dengan seni pranatacara menika. Awit saking mekaten, awit saking punika dados kedah diri menika kedah dipun kosongaken supados mangke anggenipun nampi seserepan utawi mendapatkan wawasan baru menika saged diterima dengan baik. Nah, wonten kasusastran utawi sajroning bothekaning sastra Jawi menika ugi wonten unen-unen ingkang uninipun kados mekaten: ngangsu banyu api kulan warih, golek geni adet damar. Nah, menika menapa werdinipun? Artinya ini apa? Artinya ketika kita ingin mengambil air itu harus membawa air atau berpikulkan air. Ketika
kita ingin mencari api, kita harus membawa sesuatu yang dapat terbakar. Jadi maksudnya itu, sebelum kita belajar mengenai seni Pranatacara, alangkah lebih baik kalau teman-teman yang menonton video ini sudah memiliki bekal. Nah, bekal ini tidak harus bekal yang sudah banyak atau sudah mumpuni, tetapi bisa bekal bahasa Jawa ataupun bekal pengetahuan mengenai Pranatacara menika. Nah, kira-kira berkaitan dengan hakikat dan aspek dasar Pranatacara, apa saja yang perlu diperhatikan nggih? Punapa kemawon ingkang kedah dipun wigatosaken? Kapisan utawi pertama, menika wonten werdining tembung Pranatacara. Arti dari kata Pranatacara itu sendiri sebetulnya apa? Lajeng kaping kalih, jibahaning Pranatacara utawi perbuatan atau hal yang dilakukan, tindakan yang dilakukan oleh seorang Pranatacara. Lajeng nomor 3, jejer saha lenggahing Pranatacara. Masih sama. Ketika menjadi seorang Pranatacara itu hal-hal apa saja yang perlu diperhatikan? Yang keempat, pamilihing basa, berkaitan dengan bahasa. Lajeng yang kelima, sangu tumraping Pranatacara, bekal apa saja yang harus dimiliki oleh seorang Pranatacara utawi pambiwara. Dan yang terakhir, dalam video sesi 1 ini kita akan membahas juga berkaitan dengan sinten kemawon ingkang migunakaken seni Pranatacara menika. Nggih, dari 6 pokok bahasan kita akan uraikan satu persatu, dimulai dari yang pertama, werdining tembung Pranatacara wonten ing selanjutnya menika. Nggih, kita lajengaken malih. Ingkang sepisan utawi yang pertama menika wonten hakikat Pranatacara. Beberapa istilah yang harus kita selaraskan menawi panjenengan sedaya para pamirsa sajroning jagat per-MC-an nggih utawi jagat Pranatacara Jawi menika kathah sanget istilah-istilah utawi tetembungan ingkang nyebataken Pranatacara menika. Dados beraneka ragam istilah yang menyebutkan atau menjelaskan berkaitan dengan MC Jawa nggih menika. Ananging saderengipun kula lan panjenengan sedaya menika mencoba menguraikan arti dari masing-masing tembung yang sudah ada dalam tampilan ini. Yang perlu dipahami itu pertama adalah pamedhar sabda, istilah pamedhar sabda. Punapa menika pamedhar sabda? Nah, kita coba uraikan. Pamedhar sabda adalah seseorang yang memiliki tugas atau seseorang yang bertugas untuk menyampaikan sesuatu. Medhar, pamedhar menika dari kata dasar medhar yang berarti aktivitas menyampaikan. Sabda menika berarti sesuatu atau bisa berupa nasihat, bisa berupa ujaran-ujaran, perkataan menika dipun sebat sabda. Dados pamedhar sabda menika orangnya utawi person yang menyampaikan sesuatu. Nah, Pranatacara menika atau Pranatacara itu sendiri istilahnya seperti yang tadi saya sebutkan, di lapangan itu banyak sekali wonten tiang ingkang mastani utawi nyebat MC Jawa menika kanthi sebutan
pambiwara, lajeng wonten pambiyawara, panata adicara, panata acara, panata upacara, pranatacara, paniti laksana, juru paniti adicara, juru wimbasara, juru pambagi wekdal. Nah, kathah sanget nggih menika. Nah, ananging kanca-kanca ingkang sampun utawi ingkang sami mirsani video menika ampun kuwatos istilah-istilah utawi tetembungan ingkang kathah sanget menika sejatosipun namung setunggal intinipun. Inggih menika merepresentasikan atau merujuk kepada seseorang, yaitu seorang MC atau seorang pamedhar sabda kala wau. Inggih, seseorang yang menyampaikan sesuatu atau menghandle jalannya suatu acara. Pranatacara lah, di sini nanti akan dijelaskan juga pengertian dari pranatacara secara lebih lanjut utawi lebih detail menika menapa. Tapi dalam tampilan ini kita coba memahami pertama nggih wonten pranatacara. Saking tembung atau dari kata pranata dan acara. Wonten malih panata acara. Mboten pranata tapi panata. Wonten paniti. Nah, menika napa to? Pranata berarti pranatan. Nah, ini kalau pranatacara nanti akan dijelaskan selanjutnya. Tapi yang perlu kita pahami adalah ada unsur-unsur kata yang sama, yaitu acara, adicara, kalian upacara. Nah, menapa menika? Bentenipun utawi perbedaan di antara tembung acara, adicara, tuwin upacara menika menapa? Pertama, acara. Acara punika tetembungan ingkang dipun serap nggih saking basa Jawa kuno utawi Jawi kina yang berarti acara, yang berarti wawan pangandikan menika atau berkata-kata. Lajeng adicara. Nah, adicara menika bahasa Jawa baru nggih. Werdinipun nggih sami. Nggih, dados werdinipun sami. Adicara punika cara utawi nggih pangucap utawi saperangan punapa kemawon ingkang wigati atau yang penting, dalam hal ini memiliki arti penting. Acara itu sesuatu yang penting. Sesuatu yang penting. Kalau adicara punika sesuatu yang penting, tetapi lebih penting lagi karena ada tambahan adi yang berarti langkung sae, langkung napa menika wigatos malih, langkung wigati. Lah menika adicara. Menawi upacara punika werdinipun inggih sami kalian acara utawi adicara, ananging sajroning tembung upacara wonten saperangan proses ingkang lumaku wonten ing bab-bab kang wigatos kala wau. Dados tuladanipun kados dene upacara pawiwahaning utawi upacara pahargyan temanten. Nah, sajroning pahargyan utawi pernikahan, nah menika kan wonten rangkaian acara nggih. Rangkaian upacara, ada proses-prosesnya kados dene proses bedoling Sriat Mojo pinanganten putri, lajeng panggihing temanten sarimbit, sungkeman, dahar kembul, lan sak piturutipun. Nah, menika bentenipun antawis acara, adicara kaliyan upacara. Sejatosipun
ketiga istilah menika sami nggih, sami. Bakunipun nggih sesuatu yang sangat penting yang di situ mengharuskan adanya penataan. Nah, penataan menika mangke lajeng dipun wastani pranata utawi aturan yang mengatur dari suatu hal yang pokok atau suatu acara tersebut. Menika menawi panata menika personipun. Kalau wau pranata aturan, panata dari nata seseorang yang menata. Nah, di sini berarti orangnya. Panata adicara orang yang menata dari rangkaian atau dari acara-acara yang ada di suatu prosesi. Seperti menika. Menawi juru paniti adicara, juru wimbasara, juru pambagi wekdal menika nggih sami. Juru menika orang, paniti itu yang mengatur juga sama adicara tadi acara. Juru pambagi wekdal. Pambagi menika menapa? Yang membagi, berarti orang yang ahli atau orang yang memiliki kecakapan dalam membagi-bagi waktu. Pastinya kalau membagi waktu di sini ada hal yang perlu dilaksanakan dari peristiwa satu ke peristiwa selanjutnya. Makanya waktunya dibagi. Nah, menika hakikat pranatacara yang kita harus memahami terlebih dahulu. Jadi tidak serta-merta istilah-istilah yang ada di sini itu salah nggih. Tetapi ini merupakan keragaman dari istilah seorang MC atau seorang pranatacara di Jawa itu memiliki banyak sekali istilah yang patut atau yang perlu kita ketahui sebelum kita masuk lebih jauh mengenai aspek-aspek dari pranatacara menika. Nggih, salajengipun kita masuk dalam pembahasan selanjutnya, yaitu berkaitan dengan istilah-istilah lain yang harus kita pahami juga dalam dunia pranatacara. Jadi pranatacara yang kita kenal sebagai dunia MC, Master of Ceremony, dalam tradisi Jawa atau dalam budaya Jawa itu merupakan bagian dari pamedar sabda. Salah satunya ada tadi MC tadi pranatacara atau pambiwara. Nah, tetapi itu merupakan sebutan untuk personnya atau sebutan untuk orangnya. Tetapi kegiatan-kegiatan atau bentuk-bentuk wedaran atau sabda yang disampaikan, perkataan yang disampaikan itu ada beberapa istilah, ada beberapa jenis. Nah, di sini dalam tampilan yang sudah muncul, sudah dapat dilihat oleh para kadang pamirsa menika, wonten ingkang sepisan menika wonten sesorah. Nah, sesorah menika menapa? Sesorah inggih punika micanten utawi asung pangandikan wonten ing sangajenging tiyang kathah ingkang gadhahi sifat umum katindakaken dening sok sinten kemawon. Nah, punapa werdinipun? Dados sesorah menika kados dene pidato utawi wonten ing basa Indonesia. Micanten utawi berbicara di depan banyak orang nggih, yang memiliki sifat umum atau sering dilakukan oleh kebanyakan orang. Jadi ada, kalau Bapak Ibu dan juga para kadang pamirsa menika sumerep kan pidato menika wonten kathah nggih, wonten pidato kados dene wonten pidato formal, pidato kenegaraan, pidato 17-an, sambutan. Nah, sambutan menika
masuk dalam klasifikasi sesorah. Nah, mangke wonten istilah malih kagem sambutan menawi wonten sastra Jawa menika wonten istilah malih. Lajeng ingkang kaping kalih menika wonten ular-ular utawi Wursitawara utawi Wasitawara. Sabdatama menika nggih dasanama dari ular-ular. Sesorah ingkang ancasipun medhar pitutur utawi bab-bab ingkang duweni sifat kautaman. Dados ular-ular utawi Wursitawara menika perangan saking sesorah utawi pidato medhar sabda, ananging sabda yang disampaikan kalau wau mengandung unsur-unsur utawi bab-bab yang luhur, yang utama, yang becik. Menika dipun sebat ular-ular. Lajeng sinten ingkang maringi ular-ular utawi ular-ular punika dipun ginakaken sajroning adicara menapa Mas? Nah, ular-ular utawi Wasitawara menika dipun ginakaken sajroning pawiwahan utawi pahargyan pinanganten. Salah setunggaling menika nggih kados dene memberikan nasihat kepada temanten sekalian atau temanten sarimbit yang akan mangun bebrayan agung utawi mangun bebrayan enggal yang akan membangun rumah tangga baru. Nah, menika ketika dalam prosesi mantenan temanten berdua itu akan diberi ular-ular atau nasihat oleh sesepuh biasanya. Nggih. Nah, ular-ular kala wau kan nggih taksih bagian dari sesorah. Nah, sami kalian istilah kaping 3 menika wonten pambagya harja. Menawi saperangan tiyang menika nyebatipun pambagya harja wilujeng. Inggih menika sesorah ingkang gadhahi ancas kagem nampi rawuhipun tamu. Dados dene pambagya harja menika sambutan tetapi yang tujuannya itu untuk menerima tamu. Kita memberikan sambutan, penyambutan nggih, penyambutan. Nah, menika dipun sebat pambagya harja utawi pambagya harja wilujeng. Nah, wonten malih ingkang pungkasan punika tanggap wacana. Nah, napa tanggap wacana menika? Tanggap wacana yaiku sesorah ingkang gadhahi ancas nanggapi menapa ingkang dados atur saking pambagya harja. Dados jawaban dari pambagya harja sekaligus merupakan pambagya harja tersendiri. Maksudnya adalah tanggap wacana itu adalah jawaban dari seseorang yang telah menerima kedatangan kita sebagai tamu. Ketika kita bertamu atau menjadi pengiring ya, menjadi pengiring dari temanten kakung atau temanten pria. Keluarga temanten pria marak sowan wonten ing griyanipun utawi wismanipun temanten putri amargi pahargyan utawi wiwaha menika dipun laksanakaken wonten ing papan kalenggahanipun temanten putri. Dados keluarga dari temanten pria itu merupakan tamu. Nah, ketika tamu itu sudah datang menika akan disambut oleh keluarga temanten putri. Nah, keluarga temanten putri memberi sambutan, istilahnya tadi pambagya harja wilujeng, ucapan selamat datang, menerima kedatangan kita sebagai tamu, dan tanggapan dari keluarga pria menika dipun sebat tanggap wacana. Tanggap wacana saking pambagya harjanipun keluarga pinanganten putri. Nah, menika ananging tanggap wacana piyambak ugi saged dipun sebat pambagya harja sendiri nggih. Dados sejatosipun pambagya harja kalian tanggap wacana menika wonten hubungan sebab akibat, menerima dan menanggapi. Tetapi kalau
tanggap wacana sendiri juga sekaligus sebagai sambutan atau pambagio harjo, tetapi bukan dari atau bukan atas kedatangan tamu, melainkan atas kita sudah diterima atau sudah dihormati oleh pihak yang menerima kita sebagai tamu. Nggih. Menika kita lanjutkan ke slide yang selanjutnya. Di slide yang selanjutnya ini kita akan membahas kalau wau ingkang sampun kula ngendikaaken menika, ingkang sampun kula jelasaken nggih, nuwun sewu. Werdining pranatacara. Pranatacara menika dumadi saking tembung pranata kaliyan tembung acara. Pranata menika miturut arti atau werdi yang disampaikan oleh tim dari sastra daerah UGM nggih. Menika pranata dipun werdeni ngormati, memberi hormat wondene acara punika cara pokok utawi wigati atau penting. Jadi pranatacara inggih menika tiyang ingkang kajibah nata lampah ugi urutaning adicara. Seseorang yang bertugas atau memiliki kewajiban untuk menata jalannya suatu acara menika dipun sebat pranatacara atau Master of Ceremony kalau wau. Lajeng miturut Mas Setyo Amrih Prasaja, pranatacara menika dipun werdeni paugeran tumrap tata gelaring adicara ingkang sampun rinancang saha rinumpaka ingkang badhe kalampahan. Pranata dipun artikan sebagai paugeran atau aturan tumrap tata gelaring adicara, berkaitan dengan tata aturan atau pergelaran dari suatu acara yang pastinya yang acara yang sudah dirancang atau sudah disusun dan acara tersebut akan terlaksana. Menika aturan-aturan yang sampun gumathok sampun titi menika dipun sebab pranata. Nggih. Kita lanjutkan menika. Salajengipun punapa kemawon to jibah jejer lenggahing panatacara menjadi seorang MC atau menjadi seorang protokol, lantas tidak hanya kita menyampaikan susunan acara dan menjalankan acara itu sesuai apa adanya dengan susunan yang sudah ada, tetapi menjadi seorang pranatacara utawi MC Jawa menika harus memiliki hal-hal yang perlu diperhatikan sebagai modal. Menapa to modalnya seorang panatacara atau pranatacara? Nah, nanti modalnya ini ada beberapa hal nggih, tapi kita masuk dulu ke dalam jibahaning panatacara. Jibahaning kewajibannya napa? Maranata lampah saha cak-cakaning adicara, menjalankan acara tersebut sesuai dengan cak-cakaning, sesuai dengan rancangan utawi atau susunan acara yang sudah disusun. Lajeng jejering saha lenggahing pranatacara kedah seperti apa, harus seperti apa. Pertama, lebda ing kawruh basa sastra tuwin budaya. Seorang pranatacara menika kedah duweni
seserepan utawi kawruh atau ilmu pengetahuan atau wawasan berkaitan dengan bahasa Jawa, sastra Jawa dan juga budaya Jawa. Jadi tidak hanya seorang MC itu bisa berbicara nggih. Tidak hanya bermodalkan lisan, tetapi harus memiliki modal bahasa yang cukup, kosakata yang cukup. Lalu diimbangi dengan ilmu sastranya. Bagaimana cara mengemas kata-kata itu supaya memiliki nilai sastra atau nilai rasa sastra yang lebih tinggi. Lajeng dipun backup malih atau dilengkapi lagi dengan budaya yang harus dimiliki. Kemampuan budaya seorang pranatacara menika perlu sangat, karena budaya akan membingkai dari bahasa yang sudah dikuasai dan juga ilmu-ilmu sastra yang sudah dimiliki. Lalu yang kedua, winantu ing seserepan sanes. Menika menapa? Winantu ing seserepan sanes adalah tidak hanya mengetahui dalam hal bahasa, sastra dan budaya Jawa, tetapi seorang MC itu juga harus memiliki pengetahuan yang luas, seserepan sanes kados dene. Misalkan nanti dalam suatu prosesi pernikahan, nah di situ tamu undangannya semuanya tidak dari masyarakat Jawa, tetapi keluarganya ada yang dari luar Jawa. Nah di situ kita perlu untuk mengetahui bagaimana kita berkomunikasi dengan orang non Jawa itu nanti bahasanya seperti apa. Apakah menggunakan bahasa Jawa yang baku, bahasa Indonesia yang formal, atau bahasa Indonesia yang non formal. Nah menika kedah dipun prangguli, kedah dipun wigatosaken ugi. Lalu seserepan sanes atau ilmu pengetahuan, wawasan yang lain itu berkaitan dengan aspek-aspek mungkin peristiwa-peristiwa yang sedang terjadi atau yang sedang viral, yang di situ akan memberikan nuansa misalkan humor atau nuansa cair dari suatu acara pernikahan misalnya seperti itu. Lalu yang ketiga, merantasi damel. Kenapa menika merantasi damel? Merantasi damel adalah mampu menghandle, bahasa Inggrisnya itu menghandle atau menguasai acara tersebut, menguasai suasana juga. Dan ketika ada sesuatu kendala atau kendala teknis atau mungkin suatu kecelakaan misalnya dalam suatu pahargyan, nah itu seorang MC harus bisa mengkondisikan bagaimana supaya tamu itu dapat terjaga, dapat tetap tenang dan acara dapat berjalan hingga selesai. Nah menika tugas utawi jejering pranatacara kedah merangguli bab merantasi damel kados mekaten. Angka sekawan merabawaaken swasana adicara. Jadi suasana acara yang dibawakan itu kesannya itu agung dan wibawa berkat adanya pranatacara yang membawakan acara tersebut. Acara menjadi agung, tidak terkesan lucu, tidak terkesan serius, dan tidak terkesan menyeramkan. Nah menika fleksibel, agung, berwibawa juga menjadi tugas dari seorang MC. Yang kelima adalah pantes dan luwes. Pantes menika menapa? Bisa dipahami menjadi seorang MC itu harus pantes. Pantes yen wong kuwi didadekke minangka jejering pambiwara utawi pranata adicara. Nah, pantes ini ada ukuran-ukurannya. Pantes berkaitan dengan keahlian atau kemampuannya menjadi seorang MC, menata jalannya acara,
menguasai suasana, pantes dalam hal itu, pantes dalam hal fisik, yaitu apa? Penampilan. Penampilannya juga perlu diperhatikan. Lalu suara juga perlu diperhatikan dan lain sebagainya. Luwes menika napa to? Orangnya luwes mboten kaku, amargi menawi membawakan sebuah acara kok dibawakan secara kaku, nanti acara tersebut kesanipun serius menika, mboten wonten gojekipun utawi banyolanipun nggih menika kurang cair. Nah, di sini perlu kiranya seorang MC itu luwes. Lajeng yang terakhir, suwantenipun kedah gandem marem. Menapa menika gandem marem? Suara seorang MC menika boten cempreng, boten melengking, ananging kedah gandem. Gandem menika ngebas tetapi nggih napa nggih enak didengarkan, enak dirasakan. Nggih, bisa dikatakan suaranya itu napa nggih? Nyes wonten ing ati. Menawi tiyang jalur menika kan sampun swantenipun sampun ngebas, sampun ageng. Nah, menika kados dene menawi mangke badhe nembang. Nah, menika swantenipun gandem. Nggih, boten kedah ngebas ananging boten cempreng ngoten kemawon. Tuladhanipun Yogyanira kang para prajurit. Nah, kirang langkung kados mekaten, ngapunten bruk menawi kula amargi nggih swanten kula menika mboten gandem. Dados kinten-kinten kados mekaten los mboten dipun tahan-tahan. Nah, menika maksud dari gandem marem. Gandem nggih. Dan sekarang untuk MC sekarang menika alhamdulillah sampun dibantu dengan audio sound system yang cukup memadai, sehingga bagi MC yang warna suaranya mungkin tidak sengebas yang mereka MC yang lain, itu bisa ditolong atau bisa dibantu dengan adanya sound system yang memadai. Oke, menika kita lanjutkan ke slide yang berikutnya. Nggih, salajengipun menika pamilihing basa. Nah, ketika menjadi pranatacara, modal yang harus diperhatikan juga itu adalah tadi kemampuan bahasa, di mana kita atau jejering seorang MC Jawa harus mampu memilih bahasa. Nah, bahasa ini dibedakan menjadi dua. Ada bahasa yang lumrah atau bahasa yang umum, bahasa Jawa umum, dan ada bahasa Jawa rinenggo, yang bahasa Jawa yang indah, yang nilai sastranya itu lebih tinggi. Nah, cacaaning basa utawi pamilihing tembung menika dipun temtokaken dari 3 unsur menika. Wonten papan, wektu utawi swasana, lajeng tiyang. Nah, pertama papan. Di manakah seorang pranatacara itu berada? Dalam acara apakah? Apakah acara pahargyan temanten, atau acara lelayu, sripahan, atau acara ulang tahun, atau acara HUT kemerdekaan? Nah, menika kedah dipun prangguli langkung rumiyin. Acara menentukan tipe pemilihan bahasa. Ketika acara
pernikahan, pastinya seorang MC itu menggunakan bahasa yang lebih indah dengan cara basa rinengga menika. Ananging sajroning sripah menika napa basa rinengga mboten secara penuh digunakan untuk nge-MC nggih, untuk menata jalannya acara dalam acara lelayu atau sripahan. Berbeda dengan acara mantenan yang di sana memang membutuhkan condro atau nyondro, menggambarkan sesuatu yang sedang terjadi. Nah, itu dibutuhkan bahasa yang indah supaya neng semake. Nah, make materi berkaitan dengan basa rinengga menika wonten ing jilid kalih saking seni pranatacara menika. Pamilihing basa limprah edipeni saha rinengga ing sastra ingkang adiluhung. Limprah dados boten kedah ndaki-ndaki, boten kedah terlalu muluk-muluk untuk menggunakan bahasa dengan nilai sastra yang tinggi. Kita sesuaikan dengan papan, dengan suasananya seperti apa. Kalau suasananya sedang khidmat-khidmatnya, sedang cair, lah menika prayoginipun ginakaken basa ingkang prasaja kemawon, boten sah ginakaken basa ingkang rinengga. Amargi ketika suasana itu cair, mereka para tamu undangan atau para hadirin yang hadir dalam acara pada waktu itu akan lebih mudah untuk diajak berkomunikasi, diajak berinteraksi dengan menggunakan bahasa Jawa yang sederhana, yang prasaja. Nah, nanti ketika prosesinya itu sudah berlanjut, sudah masuk ke prosesi misalnya sungkeman ataupun dahar kembul menawi panggih, nah menika saged panyondronipun ginakaken basa rinengga ingkang napa karengga sajroning sastra ingkang adiluhung menika. Pamilihing tembung saha pangraci ing ukara kedah leres dalah laras. Kita memilih kata dan kita merangkai kata itu harus benar dan laras. Jadi iramanya itu terjalin nggih. Misalnya suwuh rep data pitana. Data iku hangesti wondene pitana iku luhur. Nah, suwuh rep data pitana lajeng di kalimat selanjutnya dijelaskan. Suwuh rep data pitana, data iku angesti, hangesti wondene pitana iku luhur. Sirna kang nemala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Nah, seperti menika. Leres tuwin laras nglagu. Ngugemi menapa ingkang dados tatananing basa Jawi. Ampun ngantos panjenengan sedaya menawi mangke sambutan utawi asung pambagyaharja utawi lomba sesorah utawi dados pranata adicara kok nerak tatananing utawi gramernya basa Jawa menika klentu, nggih kedah dipun napa wigatosaken tatananing basa Jawi menika. Tuladanipun kados dene menawi undha usuking basa menika lho Bapak Ibu kedah dipun wigatosaken. Ngoko lajeng krama inggil, nah menika kedah dipun perhatikan. Laras kalian swasana pun kala wau boten nglirwakaken tiyang ingkang sami lenggah wonten ing pasamuan. Dados seorang MC menika kedah ugi napa menika memperhatikan kondisi tamunya. Apakah tamunya menika sedang sibuk dengan makanan yang keluar, atau sedang kepanasan, atau sedang bosan. Nah, menika seorang MC harus mengetahui hal-hal seperti itu. Oh, ketika jamuan makanan keluar, pasti
tamu tidak memperhatikan MC dan mereka akan memperhatikan makanan yang keluar. Nah, menika bagaimana seorang MC untuk menghandle supaya tamu agar tetap sedikit demi sedikit nanti kembali lagi pusat perhatiannya pada MC untuk memahami jalannya acara yang dijelaskan oleh MC. Nah, tips trik nggih. MC juga harus bisa memiliki kemampuan menghandle suasana terlebih penonton dalam pasamuan atau suatu acara. Kalau penontonnya itu tamunya itu tidak kondusif, mungkin dapat dipancing dengan memberi lagu. Nah, makanya kalau makanan atau es atau bakso itu keluar, pasti MC itu tidak ngomong tetapi meminta grup hiburan untuk membawakan sebuah lagu untuk mengiringi proses dahar dari tamu-tamu undangan menika. Nggih. Kita lanjutkan ke bahasan yang selanjutnya. Nggih, baik. Selanjutnya adalah bekal atau sangu tumraping pranata adicara. Apa sajakah bekal-bekal yang harus disiapkan oleh seorang MC? Pertama, mangertos tata rakiting adicara, mengetahui susunan acara yang akan dibawakannya itu seperti apa. Lajeng saged ngacarani kanthi apal. Jadi seorang MC itu tidak hanya berfokus pada teks nggih, tidak hanya berfokus pada susunan acara yang sudah ada dalam buku atau dalam undangan, tetapi harus hafal. Hafal di sini bukan berarti nanti lepas teks, tetapi secara keseluruhan sudah dipahami. Oh, sehabis pembukaan nanti doa, sehabis doa apa, sehabis apa-apa seperti itu hingga terakhir. Lalu yang ketiga, nguwaosi swasana adicara. Tadi sudah berulang kali saya jelaskan bagaimana caranya atau bagaimana kiat-kiatnya seorang MC itu bisa menguasai jalannya suasana acara. Keempat, nuhoni punapa ingkang dados karsanipun ingkang hamengku gati. Jadi MC juga harus mampu menuruti apa yang diinginkan oleh orang yang memiliki acara tersebut. Misalkan dalam suatu acara pernikahan, ingkang hamengku gati atau orang yang sedang memiliki acara atau sedang mantu nggih, memiliki permintaan, oh kalau nanti ya Mas, dalam meng-MC dibuat tepat jam 12 harus selesai karena jam 12 menika sudah masuk waktu zuhur. Nah, bagaimana seorang MC bisa menghandle rangkaian acara? Taruhlah di situ banyak sekali rangkaian acaranya, tetapi jam 12 harus selesai. Nah, di situ perlunya kiat-kiat tadi. Dan juga harus nuhoni punapa ingkang dados karsanipun utawi panyuwunanipun ingkang hamengku gati. Lajeng sangu ingkang kaping gangsal menika purun nampi pemanggih pamundhut tuwin panyuwunan kang hamengku damel. Jadi kita tidak boleh menolak nggih. Kalau menjadi seorang MC harus mau. Ketika diminta selesai pukul 12 nggih, insyaallah saged. Mangke kula usahakan kados mekaten. Lajeng gelar adicara kanthi nengsemaken, ngremenaken ugi ngresepaken. Nah, luwes tadi gandes luwes nengsemake bagaimana caranya, jangan terlalu tekstual. Bisa juga diiringi dengan nembang ataupun dengan gojekan-gojekan lelucon, tetapi seperlunya saja. Menika lajeng kontrol pribadi sajroning gegojekan. Nah, menjaga kewibawaan diri.
jenaka atau bersendagura menika kepareng, tetapi kalau berlebihan itu juga tidak baik. Dan yang terakhir, ampun keladuk kirang duga deksura sesongaran sumengguh. Jangan sombong ketika menjadi seorang MC, seorang pranatacara yang mungkin di tempat tersebut atau di lingkungan tersebut MC itu merupakan orang yang sangat pandai gitu, dianggap sangat pandai, sangat mumpuni dalam hal kawruh basa sastra lan budaya Jawi. Menika ampun deksura, ampun sesongaran, ampun sumengguh. Kepara kedah nedahaken kesaenaning patrap, ulat ingkang manis, ruruh jatmika ing budi. Malah justru kita tidak boleh sombong, kita harus rendah hati, ulat manis. Jadi murah senyum, tersenyum, ampun cugetan, ampun besengut. Nah, tapi nggih ampun grewes kemawon, jangan sampai tertawa terus atau tersenyum terus, secukupnya sakmadyaning kemawon. Jatmika ing budi, berarti yang baik seperti itu. Nggih, kita lanjut ke slide yang berikutnya. Nggih, yang selanjutnya berkaitan dengan ingkang migunakaken panatacara. Sinten to ingkang migunakaken panatacara? Panatacara menika dipun ginakaken wonten ing adicara punapa kemawon to? Lajeng kapan to? Nah, menika seni pranatacara utawi panatacara menika dipun ginakaken wonten ing saperangan adicara kados dene adicara menika adicara siklus daur hidup manusia, wonten kelahiran, pernikahan, dan kematian. Nah, kelahiran wonten kathah, saderengipun kelahiran menika mangke wonten tingkeban, wonten menawi sampun kelahiran wonten procotan, lajeng wonten nyelapani, mitoni, kekahan. Nah, menika kathah sangat. Nah, salajengipun wonten ing upacara pasrah panampining temanten sajroning pahargyan utawi dauping temanten. Pernikahan tadi itu pranatacara juga digunakan. Ijab kabul, pahargyan supitan atau kitan atau sunat. Lajeng tetesan. Nah, tetesan menika kagem tiang-tiang estri menawi kakung supit, menawi estri tetesan. Lajeng wonten sripah atau lelayu, menika nggih ginakaken umumipun nggih wonten masyarakat Jawi menika ginakaken pranatacara. Lajeng adicara resmi kados dene lomba, malam puncak 17-an, seminar formal mawi basa Jawi lan sak piturutipun. Nggih. Yang selanjutnya adalah slide yang terakhir berkaitan dengan pakem balungan tumprap wedaring basa. Jadi ini menjadi sebuah patokaning adicara yang perlu dipahami di luar kepala oleh seorang MC atau pranata adicara. Nah, seperti dalam tampilan ini yang Bapak Ibu dan teman-teman saksikan, menika ada dua bagian, panatacara dan pamedar sabda. Menawi pamedar sabda kalau wau kados dene pidato, pambagya harja, paring ular-ular utawi sabdatama, tanggap wacana menika kasebat
pamedhar sabda. Ananging pranatacara langkung luas malih tiyang ingkang duweni jejibahan nata lampahing adicara ingkang sampun rinancang utawi rinumpaka dening keluarga. Misal kados mekaten. Nah, bagian yang umum atau bagian yang selalu ada sebagai pakem, sebagai susunan yang dasar dari suatu acara menika yang pertama salam. Antawisipun pamedhar sabda utawi pranatacara kedah uluk salam langkung rumiyin saderengipun adicara menika kabuka sesarengan. Mengucapkan salam. Nah, salam menika nggih warninipun kathah. Assalamualaikum, wonten ingkang nyebat salam rahayu, wonten ingkang kados kula wau dipun jangkepi salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan. Nah, menika nggih saged dipun sesuaikan dengan kondisi dan di mana kita berada untuk menjadi pranatacara pada waktu itu. Lajeng kaping kalih nyebat asma utawi pangkat derajat kalenggahan para tamu, para luhur, sesepuh, pinisepuh ingkang kinurmatan. Nah, menghormati siapa saja yang hadir pada waktu itu. Kalau dalam bahasa Indonesia, yang terhormat Bapak Kepala Sekolah, yang saya hormati Bu Guru Seni Budaya, Ibu siapa, yang saya hormati Ketua OSIS. Nah, kados makaten ananging sajroning pamedhar sabda tuwin pranatacara umumipun pangkat derajat utawi kalenggan ingkang dipun sebat menika wonten sesepuh ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak sinten. Nah, sesepuh pinisepuh wonten malih ingkang nyebat aji sepuh. Nah, menika nggih mboten napa-napa ananging menawi Bapak Ibu menika nyobi napa nggih mencari atau memaknai kata aji sepuh dalam sastra Jawa menika kirang nggih sejatosipun kirang trep amargi aji menika werdinipun utawi artinya itu ratu atau raja. Nah, apakah dalam pahargyan yang umum sekarang itu ada seorang raja? Nah, menika relatif nggih kados dene MC ingkang napa nggih nyebataken wonten para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci. Nah, menika kedah dipun enget-enget ampun ngantos MC menika tekstual, tetapi kita coba untuk melihat kondisi di lapangan. Ketika di lapangan itu tidak ada ulama, tidak ada kiai, nggih ampun napa ngucap dumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Nah, kita sesuaikan mangke ndak dipun gumujeng kalian para tamu ingkang pono babakan pranatacara menika. Ananging ingkang boten pono nggih boten napa-napa nggih. Lajeng ingkang ketiga atur pambagyarja rawing para tamu. Kalau wau memberi sambutan, ucapan terima kasih atas kehadiran tamu undangan. Nah, setelah 3 unsur dasar ini dibagi berbeda nanti untuk pranatacara sendiri, untuk pamedhar sabda sendiri susunannya sudah berbeda. Kalau untuk pranatacara mangke setelah atur pambagyarja lajeng ngacarani lenggah satata ngandharaken racianing adicara, apa saja rangkaian acara yang akan dilaksanakan, ngaturi miwiti adicara, jadi mengajak untuk membuka. Lajeng menawi sampun purna ngaturaken panuwun nyuwun pangapunten, salam rahayu sugeng kondur. Nah, penutupnya
mohon maaf apabila ada kesalahan, nggak seperti itu, dan memberikan salam pamuji, salam selamat, salam rahayu kepada tamu undangan. Berbeda dengan pamedhar sabda, setelah atur pambagioharja menika dipun lajengaken atur uninga ingkang wigati. Jadi memberitahu hal apa yang menjadi hal penting dalam pidatonya. Biasanya pamedhar sabda kalau dalam manten atur pasrah panampining temanten, pasrah temanten kalian panampining pasrah temanten. Nah menika dados wigatine menika memasrahkan atau memasrahkan temanten, seperti itu, dari temanten putri ke temanten kakung misalnya seperti itu. Lajeng panjurung tambahing berkah donga pangestu, meminta kepada tamu undangan untuk mendoakan atau memberi berkah doa restu kepada temanten sarimbit, temanten berdua. Lajeng atur panuwun tumrap menika tumrap nggih, nyuwun sewu typo, tumrap pasumbanganipun tamu. Jadi memberi ucapan terima kasih atas dukungan, support dan sumbangannya. Lajeng pandonga berdoa, ngaturaken panuwun ugi pangapunten mbok menawi kathah klenta klentunipun utawi kekirangan anggenipun matur. Nah menika kedah nyuwun panuwun, nyuwun pangapunten, lajeng dipun tutup, dipun sumanggaaken malih para tamu undangan menika lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sinambi nglaras gending utawi sinambi mangke dumugi ngantos adicara menika paripurna. Menika kagem susunan pamedhar sabda. Nah, pakem balungan kula kinten sampun cekap, mangke saged dipun simak malih, saged dipun waos-waos diambali malih. Nah, menika ingkang baku ugi wonten saged ditambahan gayutipun kalian patrap saha agemaning pranatacara. Gambar menika nggih, gambar wonten menika kecil di pojok kiri bawah menika gambar seorang pranatacara adat Yogyakarta, ngagem surjan, ngagem nyamping, ngagem blangkon, ugi ngagem keris. Patrap saha agemanipun kados napa kemawon, jejeg ngapurancang, boten bungkuk, boten dingkluk, boten rukuk, dados jejeg. Lho, awit menapa to Mas kok kedah jejeg? Nah, kedah napa? Kedah jejeg menika supados ketingal wibawa. Lajeng trapsila duweni tata krama, boten kladuk kirang duga kados kala wau. Meranani neng semake napa nggih lucu, nggih saged serius, nggih menawi nembang swantenipun gandem, pae neng semake menyenangkan tamu undangan yang hadir pada waktu itu. Luwes Demes asta ngapurancang kados ngeten, ngapurancang nggih, ngapurancang polatan tajem. Dados paningalipun tajem, mboten plilak-plilik, mboten menapa ngriyip, mboten napa ningali ten mriki tajem melihat ke depan, fokus, tapi nggih mboten serius sangat. Lajeng sumringah kedah napa senyum sumringah. Nora cengengesan, ampun ngantos cengengesan atau napa nggih saenaknya sendiri. Pengagem jangkep nut toto cak-cakanipun busana adat Jawi. Nah, pakaiannya kalau bisa juga lengkap sesuai dengan budayanya. Kalau adat Surakarta nggih ngagem adat Surakarta ingkang jangkep, menawi adat Ngayogyakarta nggih ngginakaken
busana adat Jawi Ngayogyakarta ingkang jangkep. Jangkep menika amargi MC kejaba kejawi nata rakiting utawi nata lampahing adicara nggih. Pranatacara menika minangka tuladha sajroning pawiwahan menika. Menawi pranatacara maringi nyandra temanten nggih, pranatacara menika kados dene tuladaning temanten. Amargi ingkang nyandra yang memberi deskripsi, yang memberikan sedikit nasihat di luar dari ular-ular nantinya. Nah itu kedah busananya juga harus diperhatikan. Rambutan wonten to napa MC blangkonan terus ngagem kaos terus ngagem celana pendek celana cekak rambutan wonten. Nah menika nggih trapsila kedah dipun jagi. Salajengipun menika daftar pustaka ingkang kula ginakaken lan ingkang pungkasan matur sembah nuwun Bapak Ibu ugi kanca-kanca sampun rawuh sampun mirsani punapa sekedhik saking kula wawasan saking kula nggih yang saya pahami berkaitan dengan dunia pranatacara. Nyuwun pangapunten mbok bilih kathah klentah-klentunipun utawi kekiranganipun atau kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mohon dengan sangat apabila nanti ada komentar, masukan, kritik dan saran, saya sangat terbuka dan sangat berterima kasih nggih. Matur sembah nuwun pinanggih wonten ing sinau pranatacara salajengipun gayut kalian sinau basa rinengga wonten ing jilid kalih mangke. Salam rahayu, tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.